Sama pinten, Bule? Soone 5.000, terus uncang ledrine 5.000, bumbu dapur 2.000, ayame 10.000. Jumlahnya 55, Mbak Ida. Bule. Tapi niki kula gadhe harta mung 50.000, Bule. Sing 5.000 dicatat ya, Bule. Alah, kebiasaan. Alhamdulillah. Wis komplit, wis lengkap. Akhirnya sisan. Kasih dodo dimasak daging sapi. Sidone yo soto. Seger, bojoku mesti seneng iki. Mbak Ida, arep masak apa to? Kok koyoke ribet men ki lho. Jeng Titin, iki lho aku meh nyoto. Walah, seger tenan kuwi, Mbak. Iya dong Jeng Titin. Dinggo gawe bojoku tercinta kok. Bojomu me balik to, Mbak Ida. Yo to Jeng, lah makane iki lho tak masake sing suger-suger ben doyan maem. Jeng, Iya. bumbu soto ki apa wae? Nek aku to, Mbak Ida, yo kuwi bumbu soto, aja lali, brambang, bawang, terus miri, terus jinten. Terus aja lali kuwi, kunir. Apa? Kunir? Iya to. Oh, nggo kunir. Oh alah, oke. Tak goreng ayam sih ya, Jeng. Iya, Mbak. Enteni sih. Yo. A few moments later. Jeng, Iya, ngerti ora? Aku mau tuku jeruk iki to murah ra karuan. Mau sampean tuku. 3.000. Murah banget ya. Murah tenan ya, Mbak Ida ya. Sek, Mbak Ida. Apa? Ini apa iki? Kok kaya bakar-bakar sate yo? Mbah, awan-awan sapa sing bakar sate? Yalah Jeng Titin. Lah kuwi ra yo iwakku gosong. Jeng Titin. Lah, piye to Mbak Ida iki? Tak kira ki wis mateng, malah lali mateni kompore. Malah nyalahke aku sih San.